papan kuthaning Indralaya sumyuking wong udang surasa sumyuke wong udang surasa Gus ndara kula kok mboten ndamel busana sandang panganggo kados kene Nalendra wonten Ngastina Ndara ya Kakang Badranaya aku yaiku oleh pawarta titir kang bendung jaring mbok bakul kang sinambiwara yen to pancen negara Pancala Radya negara Cempala iki dina ana Satrujaya parang muka kang bakal gepuk mring praja negara Pancala Radya mula Kakang iki dina derekno aku ya Kakang ngluwari panandange Prabu Drupada kaya mangkono Kakang sawit kula derekaken Ndara Besut apa Makdi karya nak lambe sireng aku tak nderekno marang daramu ayo nak bakul ayo mo ayo Kakang derekno lagu jantrah kumeh praja Pancala Radya Kakang yo derekaken Dananjaya Suta kaleksanan Dananjaya Suta kaleksanan Poto mangkono kacarita Prabu Pandhu Dewayana ya Pandhu Dewanata ingkang gantos sandang panganggo satriya jumujug mring negara Pancala Radya nenggalaken lampah suku Bentar enggal gelis lampah lumaku suku Sikil Bentar sedelo yutah pancening traing kusuma tedhahing andana waris sak onjoten kancik dhateng Pancala Radya
salira margana Srikandi mangkinga gandewa Sembadra mayar Duh Kakang sinuwun Prabu Pandu Dewanata Dumadaan cocok cunduk marang batir ingsun iya Kakang ngerti yen pancen antuk pawarta ujare Mbok Bakul Sinambi Biwara titir kang binendung tembang ngrawat-rawat nggih Ndara apa ya bener pancen negara Pancalarada Cempalareja kini bakal dirusak marang raja saka Mancapraja. Inggih, leres Prabu Pandu milanipun kula napakaken Atmaja. Putra kula ingkang badhe lair jalaran Kanjeng Mbok Ratu Gandawati ngandhut pasaning Jawata samangke sampun ngantos wonten mengsah ingkang badhe ganggu gawe damel ricakipun kahanan mekaten kula nyuwun sih samudra pangsami ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sinten malih yang saged nyiraki Satrujaya parang muka menika menawi sanes panjenengan Sang Prabu Pandu Dewanata Kong apa mau daramu krungu ae nek Pancala bakal nemoni apa-apa wangene Ndara Pandhi wis kajuwara nek kondang sekti Ratu Kastina kanek maning yen kaya mangkono bakal aku sing nyenengake wahaya iki kaya mangkono Sang Prabu Gusti Ayu Gandawati badhe nglairaken ayuh morenggal nyedak kaya mangkono ana dalem kaputren Andara Semeru
rahing wang kaya Yai Gondowati wates pacotos gel kaya kalengis kaya buncis sinuwun kula boten kiyaosipun sinuwun oh iya sing ati-ati Gondowati kene Gondowati apa mangkono kacarita kaperbawani kandhutane Dewi Gondowati Horeg kang jagat anggenipun badhe nglairaken jagat saisine ingkang wonten ngawiyat gondhamaken bumi pertiwi lair coer kabang bayi mijil putri saknalika Wonten mangkono kacarita nyarengi lairipun nang Jabahi mandhapi kanugrahan saking swarga Tundha Sanga mandhap wahyuning Betari Sri ndadosaken makmuring praja negari Pancalaradya. Oh anakku tak arani tak paring asma tak paring Dewi Sri Kandi menawa dadi satriyaning putri ana tlatah praja Pancala jagat saisine nyegati ayo lereng Gondowati lereng di ana praja Pancalaradya. Nyaku Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewanata sliramu iki dedya kala dul brenggi. Ya aku sing bakal nyilih ngayonake dampar keprabone Prabu Drupada. Oh, ya iki patimu yen kaya mangkono.
Sumirat sampun katingalira mangkono kacarita ditampa kene Pandhu Dewanata Pandhu Dewayana Ratu Sekti Mandraguna anggenipun mangsah Getyakara Julpregi ngeliga poneng pusaka Kyai Joko Piturun Ginira Panca Bakah Cirandak Sang Julpregi tinunjep gaman Joko Piturun mati saknalika ndepani Handala Daramu Pandhu Dewanata dole ayo mo rupane Dole apa-apa Daramu Pandhu Dewanata sakwise nyirnakake memala nyirnakake Satrujaya Paramuka sing mapan manggon ana Pancala Radyon negara
tambah makmur nak. Jalan daramu Drupada wis duweni iku Atmaja putri anyar kuli Dewi Srikandi. Iya, Mo. Ya Kakang Badraraya, ayo padha ndedonga bareng-bareng. Lan Asesanti suh brasta tekap ulah Darmastuti sekali merdika tetep merdika nir ing Sambikala.